kita ke rumah ceweknya Mas Ilham ya guys. Yo. Ya Randusanga guys, desa Randusanga, tenang. Mobilnya petakilan guys, mobilnya guys. Hah? Randusanga ternyata di sini saja guys ya, Randusanga. Kita ke rumah ceweknya Mas Ilham yang paling jelek, alias seperti Aliando. Aliando artinya apa bos? Ali-ali kaken mondo. Nah, umai Juleha. Guys ya. Udah bagaimana ke pribe goblok muter-muter bae kayak wong gemblung. Aja kayak iki, Raimu. Aja kayak iki bisa. Tolong asu iki bocah gendeng. Tolong. Saiki wayahe wong ganteng jukut motor ya guys ya. Heng. Bocah arane petakilan iki dalan preman kira ini nih bocah. Aja mikir-mikir tabrakan kalem. Umahe Mas Ilham kae jarene bocah. Pokoke sing paling apik ning desa Randusanga ki umahe Mas Ilham. Oh. Cekelalen karo wong ke nyapa ben sopan bocah. Ki desa Randusanga dudu desane Nyong. Bocah. Ya, dilengna. Ya, anak-anak iye apa arane es krim kekinian. Terus ki arane gula karo pentek. Ye arane pom bensin mini tunggal. Lagi arane toko material bebas, material anak lapana, bakso na chicken ya karepe. Ki arane Gang Tanjung, alon-alon ham. Banyak ayo karepe enak kayak ngulik. Ki arane sega kuning alias lengko, bu apa kowe mangewunan. Lah kowe arek kupat ngulik goblok. Ini banter ngulik, ini banter. Ki arane desa anu Surodadi. Nah, Surodadi Nova Golden. Ki arane masjid apa arane sih masjid apa? Hah? Lah iya wis. Ki arane wong dagang sayur ya. Ki arane Balai Desa Purwodadi alias Surodadi. Pasar Ketembreng. Ki pasar Ketembreng jarene. Atane ki arane masjid apa, Om? Masjid Agung. Masjid Jami Baitul Mutakim Desa Purwodadi. Wis bebas wis. Ndi ya Allah, innalillahi penampakan bocah, innalillahi. Astagfirullahaladzim, wong tua kaya kok dalane ku dilanak ya Allah. Ngampurane nggih, Bu. Kula